Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan wonten ing mata pelajaran basa Jawi kangge lare-lare kelas 11. Pripun kabare? Nggih, sawetara wekdal pembelajaran tasih badhe daring nggih. Dados tasih dereng memungkinkan kangge pitepangan langsung. Monggo lare-lare tetap semangat, tetap jaga kesehatan nggih, ampun kesupen. Terus teng kelas 11 niki bakal kepanggih budidaya malih wonten ing mata pelajaran basa Jawi. Dados mugi-mugi lare-lare mboten bosen nggih. Nggih. Nah, kangge pitepangan pertama, budidaya badhe ngajak lare-lare sinau babagan novel. Nah, teng semester setunggal kelas 11 niki mangke enten macem-macem materine. Salah setunggal novel mangke enten tembang macapat, terus enten sesorah, enten mantu, lan enten aksara Jawa. Mugi-mugi lare-lare mboten bosen kalih materi-materinipun. Nah, kangge ingkang novel mungkin mboten beda tebih kalih cerkak. Nah, dados materine namung seputar unsur intrinsik, seputar surasa utawa isi lan amanate. Wonten e-learning sampun badhe upload nggih UKBM-e, saged diwaos kanthi teliti. Terus wonten penjelasan audio. Mangke monggo menawi mboten enten sing dereng paham lare-lare saged tangglet burida. Nggih. Novel, lare-lare sampun nate maos novel basa Jawi? Nggih, mugi-mugi sampun nate. Weruh sik wae, wis tau weruh novel basa Jawa urung? Wah, niki radi angel panci nggih. Mungkin lare-lare ana sing durung nate weruh novel basa Jawa kuwi kaya apa, dadi iso browsing dhisik amarga dereng saged ing perpustakaan sekolah. Nggih. Wonten materi niki Burida mendhet salah setunggal novel saking penulis Ani Asmara, nggih. Irah-irahane Kumandanging Katresnan. Nah, monggo saged diwaos kiyambak Kumandanging Katresnan. Niku namung Burida pendhet penggalan, dados namung wujude kados cerita cekak. Amarga mboten mungkin yen badhe mbahas setunggal novel sedaya. Dadi niki enten babak utawa enten bab kathah ing novel Kumandanging Katresnan niki. Dados yen bocah-bocah pengen ngertos jangkepe utawa lengkape saged browsing kiyambak. Niki Burida namung mendhet petilan novele nggih, dados petilan mawon penggalan sekedhik nggih. Terus babagan teori teng e-learning ugi sampun wonten kenalan karo novel. Dados teng mriku wonten pangertene utawa pangertosane, wonten unsur intrinsik, wonten unsur etrinsik lan jenis-jenis novel monggo saged diwaos kiyambak. Nah, kangge UKBM niki monggo saking petilan cerita novel Kumandanging Katresnan, lare-lare saged nggarap tugas wonten ing niki kaca 7 utawa halaman 7. Nggih, kaping setunggal saking cerita ing dhuwur gawe pitakonan 5 mawon. Nggih, dadi gawe pitakonan gangsal mawon saking cerita novel ing dhuwur. Terus nomor kalih anderna utawa jlentrehna utawa jelasaken unsur-unsur kang mangun cerita. Nah, mriku enten tema, latar, alur, penokohan, punjering cerita, lewaning basa, pitutur luhur lan nilai-nilai nggih. Terus teng babagan andara niku penjelasan temane nopo, buktine ndi. Nah, buktine saged diparingi ringkes saking
petilan cerita niku nggih saged. Contone latar, latare wonten sekolahan umpamane. Lah bukti sing nuduhake ing sekolahan kuwi endi? Petilan ceritane pundi? Dadi penggalane mawon. Ngoten nggih. Terus babagan punjering cerita teng ngandhape niku enten konflik niku beda kolom nggih, dados saged diparingi napa jenenge, mangke nalikane mindah wonten buku tulise saged dipisah punjering cerita niku utawa sudut pandange napa lan konflike ing cerita niku bagian pundi niku. Terus babagan lelewaning basa niku gaya bahasa, jadi gaya bahasa sing dienggo utuka napa sanes jenis basane krama ngoko mboten, tapi gaya piye to ing novel iki tuladhane nganggo pepindhan kuwi yen teng basa Jawa utawa pepindhan niku yen teng basa Indonesia niku jeneng majas. Pepindhane apa? Terus saged tetembungane kepiye? Enten tembung sarujane pundi? Ngginakake tembung garba lah pundi contone. Lan liya-liyane cobi nggih. Terus pitutur luhur utawa amanat jelas nggih lan nilai-nilai. Nilai-nilai ini saged dirinci. Utawane teng mriki enten nilai sosial napa? Buktine pundi? Nilai agama buktine endi? Andarane pundi? Buktine pundi? Ngoten nggih. Terus babagan nilai-nilai mangke teng baca-baca ugi saged maos teng teori pangertene novel sing bagian dhuwur sing Burida upload wonten ing learning pertama. Ngoten nggih. Terus kaping 3 baca-baca nggawe sinopsis saka petilan novel tersebut nganggo basane dhewe. Saged latihan ngangge basa krama nggih cobi. Ngoten. Yen sampun monggo tugas niki digarap kanthi tenanan, kanthi tanggung jawab, tetap semangat senajan dereng saged kepanggih barang-barang ning sekolahan nggih, tetap jaga kesehatan, Buridantos itu kasih nggih. Semangat lan sugeng makarya.